Dari upilen lah. Iki bengi malah gogol ya. Lah malah diuntekne aku to iki. Ya Allah, ya Allah. Pengen dadi apa? Pemadam kebakaran. Lah ngopo kok pengen dadi pemadam ngopo Pit? Hepit. Iya. Duit 100.000 ya Pak. Iya. Ini salib deh. Duit 100.000. Iya, tak kei. Lah, wong tulung nyeluk bunda. Iya, serah-serahku to. Ya. Nggih, Bunda. Iya, aja mecoco wae ngono lho. Rodok mesem. Yo. Piro iya. Iki sing ngajari sapa ya? Ya. Iki pinter men to anake sapa ya Allah. Ya. Galak men iki ya Allah ya Rob. Ora. Ya. Ora dipelajari. Urung. Ya. Ya. Bisa dinggo tuku HP lho Pak. Ya. HP. Nak kowe HP kok. Kowe gak duwe HP. Ya, kowe nak dolanan HP senenganmu dolanan apa? TikTok. Iya. Iya mbok hitung. Lah. Lah ono cara kok gak apal ngono lho. Ya nak apal tak kasih semuanya lho, Bolo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Nggih ingkang Allah hormati para alim, kiai, bunyai, ustadzah, sesepuh bini sepuh ingkang kula bektosi, ingkang Allah hormati saking jajaran Forkom Pincam Kecamatan Sampung. Alhamdulillah Pak Kapolsek rawuh, Pak Dan Ramil atau yang mewakili lan jajaranipun. Ingkang Allah hormati saking pemerintahan, kepala pemerintahan desa Tulung niki jenenge Tulung nggih. Mugi-mugi estu ditulungi dening Gusti Allah donya akhirate. Beserta jajaranipun saking Pak Kadus, Pak RT, Pak RW lan boten supe dumateng segenap panitia ngaji nyeni bareng polisi dalam rangka memperingati Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukuh mandak kilang mendak ilang dan jamaah Masjid Darussalam
Desa Tulung, Kecamatan Sampung, Kabupaten Ponorogo. Tepuk tangan riyen iki. Dados nyuwun pangapunten Ibu Bapak, kedah kula lan panjenengan sami pahami bilih kula lan panjenengan sami pengen desane ayem. Pengen apa mboten? Pengen apa mboten? Pengen masyarakate ayem napa mboten? Mawi awake dhewe pengen desane sae, masyarakate sae, keluargane sae, anak turune sae, kedah kula lan panjenengan sami mangertosi kurikulume. Napa? Dadi kurikulum niki pengajaran. Napa, Bu? Pengajaran. Dados mawi cah sekolah niku mesti enten kurikulume. Dan kurikulum nak sekolah niku setiap ganti menteri mesti ganti kurikulum. Tapi nak kagem masyarakat, kagem anak turune dhewe, kagem desane dhewe, kurikulume napa basing sae? Kurikulum langsung kalian Kanjeng. Kurikulum langsung kalian Kanjeng. Dadi nyuwun pangapunten, Kanjeng Nabi niki nggadahi kurikulum. Dingge napa? Kersane masyarakate sae tambah sae, masyarakate rukun. Niku Kanjeng Nabi nggadahi kurikulum. Napa bah niku? Adibu auladakum ala salasin khisolin. Dados didiklah auladakum, anak-anakmu, masyarakatmu, wargamu ala salasin khisolin, dengan 3 perkara. Jadi kon didik masyarakate, kon didik anake niki dengan 3 perkara. Napa sing pertama bah? Hubbin nabikum, kon cinta kalih Kanjeng. Kon cinta kalih Kanjeng, cinta kalih Kanjeng Nabi. Nyuwun pangapunten, cinta yang tidak pernah berdusta, cinta yang tidak pernah menyakiti, hanyalah cinta kepada Kanjeng. Jadi kon cinta karo Kanjeng Nabi. Contohnya kaya dene desa Tulung niki ngenekne peringatan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riyen ben enten iklan riyen nggih. Kopi napa mboten enten? Kula niku nembe tangi king mobil wae. Dadi wau dalu niku mantuk saking Wonosobo mun enjing. Terus dadi polisi, niki dadi polisi langit. Lah, rencana kula niki teng Ponorogo badhe nilangi wong-wong mriki. Lah, cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Keranten model-model mbok-mboke niku nak numpak motor biayaan. Nah, retenge nganan menggoke, nak ditilang polisi sing salah. Niku lho rungokne ndan. Masyarakat jenengan niku. Makane dalu niki kula pengin nilang ati-atine panjenengan sing adoh kalih Kanjeng. Jadi kula dalu niki kula niati nilang ati-atine panjenengan sing adoh kalian Kanjeng Nabi. Kok istimewa banget nopo to, Bah? Kok dadak kon cinta kalih Kanjeng Nabi? Keranten Kanjeng Nabi niki sayyidil awalin wal akhirin. Yo sing awal yo sing akhir. Dadi Kanjeng Nabi Muhammad niki, Bu, yo sing awal yo sing akhir. Sampai nopo? Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Jadi jika tidak diciptakan Nabi Muhammad, mustahil Gusti Allah gawe awake dhewe. Eling-eling niki. Jadi nak ora krana Kanjeng Nabi Muhammad, awake dhewe ora jedul. Donya niki ya ora jedul, makane awake dhewe kudu seneng. Kudu napa? Kudu napa? Kudu seneng. Keranten napa Gusti Allah dawuh
qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Dadi wong niku nak oleh karuniane Allah, oleh rahmati Allah, hendaknya kita falyafrahu, kudu bungah, kudu seneng. Jadi oleh rezeki kudu seneng, dikei awak sehat ya kudu seneng, dikei bojo ya kudu seneng, dikei bojone tangga ya aja. Tapi wong kene kita ya ana sing biasane WA-an karo bojone tanggane, wonge ya teko mesti ngarep dhewe niki lho. Dadi awake dhewe kudu bungah nak oleh rahmat karunia saking ngersanipun Gusti. Dan kedah kula lan panjenengan sami pahami, karunia yang terbesar, rahmat yang paling besar diberikan kepada kita umat manusia adalah lahire baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rahmat sing paling gede ditampi awake dhewe niki lahire Kanjeng Nabi. Makane awake dhewe kudu bungah, kudu seneng. Cocok? Yuk, dalu niki diwiwiti salam riyen kalih Kanjeng Nabi. Tangan loro ini diangkat sing dhuwur kabeh. Tangan loro. Nggih, niatono salam kalih sinten Kanjeng. Salam kalih Kanjeng. Yo, tangane diangkat sing dhuwur loro-lorone. Pokok sing gelem ngangkat tangane diangkat penyakite, diangkat masalahe, diangkat sengkala sukertone, dikei padang donya akhirate kanthi syafaat Kanjeng Nabi Muhammad. Sing dhuwur oleh ngangkat ngene paling diangkat Gusti Allah dikeplekne meneh engko. Bocah ra tenanan. Lah. Yo sing dhuwur. Salam riyen kalih Kanjeng Nabi nggih. Suarane ditokne sing banter, sing bungah, cocok? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Tangannya sing dhuwur. Yuri. Nabi putra Abdullah, Nabiullah Muhammad, Nabi kekasih Allah, ya Allah Muhammad Maula. Manusia yang ku cinta, Nabiullah Muhammad. Manusia yang ku puja, Nabiullah Muhammad. Sendur salli wa sallim Allah ala habibika khairil khalqi kullihim. Manusia idolaku, Nabiullah Muhammad. Manusia pujaanku, Nabiullah Muhammad. Maulaya salli wa sallim Allahumma salli abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Nabi penuntun umat, Nabiullah Muhammad. Nabi pemberi syafaat, Nabiullah Muhammad. sing bener salli wa sallim ya sayyidi ya Rasulullah. Ya Allah ya Rabb, panjenengan mirsani sedaya sing angkat tangan niki ya Allah ya Rabb, kanthi
syafaat kanjeng Nabi Muhammad. Panjenengan angkat derajate, derajat dunya, derajat akhiratipun ya Allah ya Rabb. Salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Ku harap dapat mimpi Nabiullah Muhammad. Ku harap syafaatmu Nabiullah Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. huwal Habibul ladzi yurja syafa'atuhu kulli mawlid minal awali muhtaribi. ya Rabbi bil Mustafa بلغ مقاصدنا وللنا ما مضى يا واسع الكرم. ya arhamar rahimin يا أرحم الراحمين ya arhamar rahimin فرج على المسلمين. Tepuk tangan. Allah sholli ala Muhammad. Lanjut. Lanjut. Dadi nyuwun pangapunten Ibu Bapak. Awake dhewe kudu bungah oleh rahmate Allah, karuniane Allah sing paling gedhe, laire baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi. Sampai Gusti Allah niki dawuh, dawe napa? Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. He wong sampung, he wong tulung, nak awakmu pengen oleh ridhaku, cintaku, syarate kowe kudu cinta dhisik karo kekasihku baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah wujud cintane nopo bakale Kanjeng Nabi? Man ahabba sayan aksara min dzikrihi. Jadi nak wong cinta niku kudu sering nyebut jenenge, nyebut asmane. Makane awake dhewe kon ngathah-ngathahne anggene maca kon ngathah-ngathahne maca sholawat. Dan luar biasane sholawat nopo bah? Donga, walaupun sing donga niku ahli maksiat, donga niku mboten bakal ditolak dening Gusti Allah. Donga napa niku? Sholawat dumateng Kanjeng. Istimewane sholawat. Dan Gusti Allah Bu merintahne salat mustahil. Gusti Allah merintahne haji mustahil. Tapi dikala Gusti Allah merintahne sholawat, Gusti Allah piyambak sholawat dumateng Kanjeng. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Dadi Bu, Gusti Allah piyambak nggih sholawat dumateng Kanjeng. Lho, niki lho. Gusti Allah wae sholawat. Sampai dingendikake napa? Sampai dingendikake inna awalan nasi biyaumil qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Wong sing paling utama, wong sing paling istimewa sesuk sing ngancani Kanjeng Nabi nggih, sing paling cedhak karo Kanjeng Nabi niku wong sing paling kathah maca sing paling akeh maca sholawat niku sing pertama Gusti, nomor loro para mala, nomor telune muga-muga awake dhewe kabeh. Amin Allahumma
Amin Allahumma. Ngene iki. Dadi wujud cintane dhewe kudu dibuktekne. Cinta itu perlu bukti. Gini apa mboten? Cinta niku perlu napa? Bukti. Padha kaya dene mbok-mbok niki lho. Bapake cinta, Bu, aku cinta kamu. Dek, aku cinta kamu. Tapi nak gak ono bukti kan yo mboten enak. Gini mboten? Bu, aku cinta kamu tapi ra tau dikei duit, ra tau dikeloni apa yo gelem. Purun apa mboten? Purun apa mboten? Makane napa cinta niku perlu buktekne cintane dhewe kalih Kanjeng Nabi. Kaya keluarga pundi tulung mriki. Kecamatan Sambung niki bukti cintane kalih Kanjeng Nabi ngenekne peringatan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi ngenekne peringatan Maulid niki istimewa, tepuk tangan sik niki lho. Ngranten napa? Man azama maulidikum tusafi'al lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing gelem ngegongne laire Kanjeng Nabi, nggih, wong mau bakal pinaringan syafaat pitulungan saking ngersanipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jadi wong sing gelem ngegongne laire Kanjeng Nabi bungah seneng kranten laire Kanjeng Nabi, wong mau bakal oleh syafaat ning dina kiamat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lho niki istimewa. Makane awake dhewe sing seneng. Cocok. Cocok. Makane cinta wau perlu napa? Bukti. Dienek ning ngeten iki kersane napa sing dadi idola wong sak niki, idola sing sejati yang tak pernah mengingkari hanyalah idola kepada Kanjeng kepada Kanjeng Nabi, gak pernah mlenjani Bu. Beda apa meneh delongkas iki masalah pil ya toh. Ya ora masalah pil niku marakne mumet. Nggih napa mboten? Masalah pil niku lho marakne mumet. Ya apa ora? Lho tenanan, sing ora mut mursi tok pil KB. Ya apa ora? Lho nak pil KB niku nak lali dadi ya apa ora? Ya apa ora? Lah nak pilkada lah nak jadi. Tapi pesene Abah nggih kagem awake panjenengan sedaya, walaupun beda pilihan tidak masalah, yang penting jangan mecah. Eling-eling aja pecah belah. Bener. Makane cintane dhewe sing tidak pernah mengkhianati hanyalah cinta kepada Kanjeng. Nak cinta karo menungso Bu, ya Allah, kadang lho bocah-bocah hadroh iki lho, duwe pacar, duwe gendaan diternikit SMA kelas 1 sampai tekone kelas 3. Lho iki lho Bu. Ternyata bareng lulus iki lho didumuk tanggane malah terope karo tanggane. Lah, ya ora? Makane wis to, cinta jangan engkau kejar mati-matian sesuatu yang tidak dibawa mati. Cocok? Cocok? Tapi kejarlah mati-matian sesuatu yang dibawa mati hanyalah untuk Kanjeng. Cocok apa ora ini? Cocok apa ora? Pun. Jadi sing pertama kurikulum sing marakne masyarakate apik niki siji kon cinta kalih Kanjeng. Sing nomor kalihipun apa, Mbah? Wa hubbi ahli baitihi, kon cinta karo keluargane Kanjeng, kon cinta karo sahabate Kanjeng, kon cinta karo penerus-peneruse Kanjeng. Dadi kon cinta karo kiai-kiyaine dhewe. Kranten napa? Al ulama'u warasatul, awake dhewe iso ngerti Gusti Allah, yakin ning Gusti Allah. Laula murabbi ma araftu rabbi. Nah awake dhewe gak duwe guru. Lho niki lho, awake dhewe ora bakal iso mantep ning gone Gusti, ora bakal mantep karo Kanjeng. Niki lho, saged dipahami? Saged dipahami? Makane nopo kiai-kiyaine dhewe sing desa-desa nganggo sarung walaupun sing ngulang alif batak mulyakno niki lho. Lah tapi model-modele awakmu iki lho
sowan ning gone kiai mur njaluk donga tok salaman lho ora tau enek ngrenjele lah sing wong-wong kaya ngono model-model wong-wong kaya ngono wonge ya teko krudunge coklat lho estu niki makane nyuwun pangapunten awake dhewe mantep nggih krana tiyang sepahe dhewe aburohe dhewe guru ngajine dhewe makane napa sampai di ngendikake sampai di ngendikake wong tuwa niku wonten 3 wong tuwa niku napa enten pinten ridhollah fi ridho walidain ridhone Gusti Allah terletak pada ridhone wong tuwa dieling-eling niki ridhone Gusti Allah terletak pada ridhone sapa wong tuwa dieling-eling niki lah wong tuwa niki dibagi 3 sing pertama abul jasad wong tuwa sing lairne dhewe bapak ibuke dhewe aja sampai wani lho iki lho aja sampai napa wani ya. Tapi kadang niku dalem niku lho ngandani bocah-bocah yo angel lho Bu pokok menungso kuwi sing dikandani ngeyelan niku siji wong jatuh cinta ya ora nomor 2 wong edian tenan iki nak dikuandani jenenge wong cinta wong gandrung niku lho nak dikuandani ngeyel le iki mur ayu kesinge tok ora pokoke penak ya dadi kandhani ngeyel makane cinta itu buta iya ora nak jenenge buta niku grayak-grayak telek wae rasa coklat ya ora lho iki lho makane napa niki lho nggih dadi sing pertama dieling-eling kon cinta karo Kanjeng Nabi bener jenengan ngejak anak-anak ejak ngaji ben cinta kalih Kanjeng sing nomor 2 ben cinta karo keluargane nyusul sampai teko ngisor kon cinta karo peneruse Kanjeng para kiai kranten napa para kiai niki aburuh sing nyambung ning roe dhewe ning gone Kanjeng Nabi dieling-eling niki anake jenengan duwe guru gurune duwe guru sampai tekone Kanjeng Nabi saged dipahami niki lah sing nomor 3 napa Bah jare wau wong tua dibagi 3 sing nomor 3 maratuwa apa apa lah iki sing kadang wong rabi niku sing dirabi ora mur anake tok 6 rungokne 6 iki mi Darmi rungokno mi rungokno tenanan iki sing dirabi ora anake tok tapi ya kudu ngrabi wong tu gelem anake ya kudu gelem wong tu kranten kathah barabi niki lho karo maratuwa jotakan ora tekokan wong kene ya enek wonge ya teko endi wonge lho mesti klambine ireng rudunge coklat kuwi boloku ngawur Mbon, saged dipahami niki Bu nak jenengan iso mulyakne telu-telune niki lho langit bumi buka kabeh mbon golek sandang pangan gak bakal jenengan kekurangan rikala jenengan iso mulyakne telu-telune niki cocok napa cocok kadang ya Allah lagi barabi iki lho karo maratuwa ya ta peh wis misah wong tua teko iki lho ngopo dadak rene barang wis tuwek mbok ning omah lah model-model wong-wong kaya ngono wong ya teko tuwapuk malaikat bar malane iki lho padahal ridhollah fi ridho wali lho kula niku tangleti Bah kula usaha kok bangkrut wae gara-gara ngopo bareng kula ngopi kali udut niku ta Bu Bah ora tekokan karo maratuwamu lah kok ngertos Bah iya lah ngopo lah rewel lah ya piye maratuwa Bu Pak sak rewel-rewele wong tuwa kuwi tetep wong tetep wong mbon to tinggi wae mbon to nak ndang rampung cocok apa cocok rasa dilawan gelem ora gelem jasane wong tuwamu luar biasa lho estu niki jasane wong tuwa luar biasa
awake dhewe cilik digedhekne ya ora ya ora bareng wis ayu moblong-moblong lho sing lanang teko nglamar langsung ditampa mur jawabane apa saya terima nikah dan kawinnya wong tua kudu ikhlas ngikhlasne anake wong wedok dikekne sing lanang ngene apa mboten makane saya terima nikah dan kawinnya tapi kenyataane napa wong sakniki kathah ya toh nikah dan kawinnya sakniki kathah Bu urung dinikah tapi wis di wong ya enek wong enek apa ora kaya wingi kula nggih sami ya Allah lombane panjat pinang apa panjat pinang lho iki lho tapi kenyataane napa wis do dipanjat tapi durung dipinang lah wong tulung ya enek sing model kaya ngono wonge ya teko ndi ayu apa ora kena tuwek-tuwek ya bahaya dibuka tulisane expired lah bon eling-eling niki nggih dadi sing pertama kon cinta sapa karo Kanjeng sing nomor loro kon cinta karo keluargane peneruse Kanjeng sing nomor 3 Bu dieling-eling niki watilawatil Quran kon ngatah-ngatah nih maca Al-Qur'an coba tak takok wong mriki sing maca Quran karo weanan kathah weanan apa maca Quran weanan apa maca Quran oke tiktokan apa maca Quran tiktokan model-model mbak-mbak lho sing di scroll trut cek kodam lah sing biane cek kodam bocahe teko bocah-bocah tolol jenenge lah apa mbok pikir kodamu apik iso sugih ngono Bu wong sugih niku nganggo proses dieling-eling wong sugih nganggo napa nak pengen mulya ya kudu gelem rekoso kowe oleh dolanan media iki lho kowe oleh tapi jukuan sing apik-apik cocok apa cocok niki lah tapi malah media sing digoleki cek kodam terus pengen urip sing instan iki lho sing ngabot-ngaboti urip niki gara-gara napa kadang Bu jenengan niki nggih napa mboten senengane melu ngitung bandane tangga ya apa ora tanggamu iso sugih kowe gak ujug-ujug mesti direwangi nibo nangi rungokno midarmi iki lho ora enek wong ujug-ujug apa meneh urip ning desa kaya tulung iki kere didak-idak sugih sithik jare ngopeni tuyul lah terus leh urip kudu piye ya apa ora makane ayo to mbok aja nonton wong sukses kuwi suksese tapi tontonen proses dieling-eling tontonen prosese iki lho makane jenengan kudu sering maca Al-Qur'an ben ora gampang galau ben ora gampang apa soale sing marakne ngaboti urip nggih niku terlalu sering ngitung bandane tanggane terlalu sering melu ngatur Gusti Allah niki sing marakne abot kudune ngene lho Gusti kudune lah sing ngudokne sapa awake dhewe iki mur wayang enek dalange Gusti saged dipahami ora iki saged dipahami ora dadi sing marakne ngaboti kuwi terlalu melu ngatur modal sakmene nak dienggo usaha entuk sakmene lah sing ngudokne sapa ya apa ora men to angger gelem jenengan gelem obah Bu sing penting gelem obah esok maculi bumine Gusti Allah bengi macul langite Gusti Allah men to kula yakin panjenengan mulya donya akhirate lho tenanan ranten jenengan iki sempit uripe kathah masalahe dieling-eling niki sempit uripe kathah masalahe kangelan golek rezekine niki dikarenakan napa jenengan terlalu adoh karo Gusti terlalu adoh karo Gusti karena napa Gusti Allah dawuh man a'radha an dzikri
fa innalahu ma'isata dzongka. Dadi wong Bu kok sampai adoh sangka Gusti Allah, uripe niku kok sampai nebi perintahe Gusti Allah, wong mau bakal dikei sempit dalam kehidupane. Dieling-eling iki, sempit karo apa? Uripe. Lah tapi piye wong sakniki kelingan Gusti Allah niku nak pas kepepet tok? Ya apa ora? Ya apa ora? Nak pas loro bengak-bengak Allah Allah Allah. Bareng sehat senengane rasan-rasan tangga. Lah, sing biasane ngrasani tangga wong ya teko. Lho, kathah ya mriki klambine ireng. Pecine ireng kuwi boloku ngawur. Saged dipahami ora iki? Saged dipahami. Dadi wong niku kei sempit uripe, adoh ora penak uripe gara-gara adoh kok Gusti. Dieling-eling adoh saka Gusti. Adoh saka Gusti Allah, Pak Bu. Makane awake dhewe fafiru illallah sing semangat melayu ning gone Gusti. Karena Bu minallahi illallahi. Semua itu datang darinya dan kembali kepadanya. Sejatinya kita tidak bisa apa-apa kecuali tanpa izinnya. Cocok? Makane la haula wala quwata illa billah. Kabeh niki gedhoke palu kono. Makane awake dhewe ngaji kaya ngene. Dinggo apa, Mbah? Sejatine sitok. Awake dhewe ndeprok direwangi kaya ngene. Jenengan mau ke jam pira? Jam itu maghrib ya toh. Napa kok jenengan mbok rewangi berjuang kaya ngene? Siji tok awake dhewe. Apa? Uripe dhewe ben disenengi dalang. Ben disenengi sapa? Ben disenengi sapa? Dalang. Dalange sapa? Gusti. Ben disenengi pusat. Iki lho, Bu. Lah nek kowe uripmu disenengi wis to, sing duwe masalah apa balik kok kena dikek rambung kabeh. Estu sing duwe penyakit balik kok kena dikek sehat. Karena bagi Allah tidak ada yang susah. Innama amruhu idza arada sai'a ayyakula lahu kun. Makane napa kula titip pesen rikala jenengan hadir ing majelis napa kemawon niyatono ya Allah niki sebagai wujud rayuan kula dumateng panjenengan. Muga-muga jenengan ridho sing dadi rencanaku padha rencanane jenengan. Cocok? Cocok? Cocok apa ora iki? Dadi niyatono. Lah kowe niat melu pengajian iki lho, kadang gara-gara perkewo karo tangga. Lah, sing perkewo karo tangga ora budal pengajian wong ya teko. Lah kowe mangkat pengajian gara-gara apa sapa yu? Aku perkewo karo tangga. Dirubah niat sing kaya ngene. Nggih, kranten napa? Innamal a'malu binniyat. Kabeh amal kuwi tergantung karo niate tenanan. Mun to dikalan jenengan niate temenan, Bu. Mbah tata kabeh. Lho estu niki. Aku ki ngrasakne, Bu. Makane aku diundang ngaji ning diwae gelem. Gara-gara aku ngrasakne rikala aku temen karo Gusti Allah. Ya Allah, kabeh urip ketata, Bu. Lho estu niki. Kranten napa dawuhipun Gusti Allah? Wa may yattaqillaha yaj'alhu mahraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dari sapa wonge sing takwa, sing yakin, mantep mlaku ning gone Gusti Allah, ora duwe rasa kuwatir. Wa yarzuqhu bakal pinaringan rezeki layah tasib sing ora iso dinyono. Dadi kowe nek gelem tenanan ning gone Gusti Allah, wis to mesti enek sangkan paraning dumadi nak jare wong Jawa. Ngene mboten? Sak obah-obahe hasil wae iki lho. Lah kowe pengen hasil krungu adan iki lho, ora tau budal. Ya ora, coba tak takok ning kene salat subuhe pinten sop? Tak tekok wong mriki nak krungu adzan gage-gage ning masjid napa gage-gage mancal kemul? Kaya ngono njaluk mulya. Berarti entuke mulya napa mulyadi. Lah. Iki lho, gara-gara apa kowe ora patek butuh karo Gusti Allah? Coba to Pak, ayo perbaikilah hubungan pada Allah. Niscaya Allah perbaiki dunia akhiratmu. Amin Allahumma. Aja murah amin tenanan iki. Ya, mumpung ning Rabiul Awal ning wulan Mulud iki, ayo lairi semangat sing anyar awake dhewe. Cocok? Rabiul Awal menjadi tanda lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
tapi lahire semangate dhewe dadi luwih sae. Cocok? Cocok. Dadi wong ngaji niki lho, Bu. Niki sejatine ben disenengi Gusti Allah. Makna daleme napa Mbah wong ngaji niku? Ngaji niku Bu tegese ngatur jiwane dhewe, ngoreksi awake dhewe sing urung apik digawe apik. Cocok. Dadi wong ngaji niku Bu ngajeni awake dhewe. Sing ngaji sapa? Awake. Dadi nyadari ya Allah, oh ya lambeku mau barasan-rasan dirubah. Dadi wong ngaji niku ngajeni awake dhewe. Tapi napa kenyataane wong sakniki ngaji tapi senengane nyacat kono nyacat wonge ya teko endi wonge sendekne yo bareng-bareng. Nah ndek tenanan iki. Dadi wong ngaji niku sing ngaji awake dhewe. Belajarlah seperti padi, kun parian wala takun pakisan. Diling-iling, belajarlah seperti apa? Padi, semakin berisi semakin merunduk. Cocok napa cocok niki? Cocok napa cocok? Lah kowe lagi ngaji wingi sore lho nyalahne kono nyalahne kene. Ya ora, rumangsa paling bener-bener Dik. Wong kene yo enek sing model kaya ngono. Rumangsa paling pinter-pinter Dik. Dewi. Iki go ngiso jenenge ngaji. Paham? Oleh-oleh ngaji semakin kita merunduk. Diling-iling semakin kita apa? Merunduk, semakin izin akan ketidakberdayaan kita. Cocok napa cocok niki? Cocok napa cocok? Lha tapi kowe ngaji kok malah kementus ngono. Wih, ngwanggone apa jenenge? Songkok sarungan ngalor ngidul ya. Ya toh? Malah gondoli wedokan. Lah kuwi jenenge santri pekok. Santri apa? Santri apa? Ya wis yo sak lagu santri pekok. Cocok apa ora? Dadi ben wong kene ben aja enek sing santri jenenge santri ben pinter kabeh. Cocok? Yo santri pekok ri. Iso? Iso ya? Santri pekok. Iki tepuk tangan sik nganggo rebana. Wis sang gedhi. Santri apa? Ben wong kene ora pekok. Cocok. Jadi semakin ngaji tambah rukun karo tanggane, rukun karo keluargane. Cocok. Lha malah ngaji rono rene enek mur njek utrut ae karo bojo. Enek sing model kaya ngono. Enek. Wong ya teko. Iki jenenge tolol. Ya ora. Padahal jari yo ngaji apik, ngajine apik. Lah kowe oleh-oleh ra mbok go balik. Iki lho diterapne Bu. Cocok? Cocok? Wis temu? Yo santri pekok. Santri apa? Ben wong tulung ora apa? Cocok? Ya bari engko tak nyangoni cah cilik-cilik. Cocok? Yo. Bocah keren santri lulusan pesantren. Sing dhuwur yo tangane diangkat yo. Bocah open wis ora mampu open direwangi ngabdi marang pondok. Assalamualaikum kula dudu santri pekok degep ngaji manut yen diulangi yen libur ngaji ngabdi marang kiai. Santri senengane dong ngantri ngalap barokah Pak Yai lan ridhone Gusti. Tobat kapotenan isi enom dadi preman senengane bolos sekolah karo tawuran nek bengi do mabuk tangine padha kawanan ngono kok kepengin oleh jodoh sing beriman. Tobat kapotenan isi enom dadi preman senengane bolos sekolah karo tawuran nek bengi do mabuk tangine padha kawanan ngono kok kepengin oleh jodoh sing beriman. Bocah
santri lulusan pesantren. Bocah open wes ora mampu open. Direwangi ngabdi larang pondok. Assalamualaikum kula dudu santri pekok. Sregep ngaji manut yen diwulangi. Yen libur ngaji ngabdi marang kiai. Ejah santri senengane do ngantri. Ngalap barokah Kyai lan ridhone Gusti. Tobat kapok tenan isih entem dadi preman. Senengane bolos sekolah karo tawuran. Nek bengi do mabuk tangine padha kawanan. Ngono kok kepengin oleh jodoh sing beriman. Tobat kapok tenan isih entem dadi preman. Senengane bolos sekolah karo tawuran. Nek bengi do mabuk tangine padha kawanan. Ngono kok kepengin oleh jodoh sing beriman. Tepuk tanganin. Allah sholli ala Muhammad. Pun, aku tak nyangkon cah cilik-cilik sing cah siji kene maju munggah ning dhuwur panggung. Kene munggah ning dhuwur panggung. Sini naik. Kene berdua sana dari sana. Ket kono Nduk. Iya dandan mriki ayu moblong-moblong kaya ngono. Sing dandane sapa? Bah kaya mboke angger duit kek edit 100 to. Ya. Mik ya siji mik. Salim sik, salim. Yuh pinter Yuk salam sik le, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lare upilen lah. Iki bengi malah gogol ya. Lah malah diuntekne aku to iki. Ya Allah, ya Allah. Asmane sinten? Hafid. Sapa? Hafid. Hafid. Kelas pinten le? Kalih. Kelas loro. Kelas loro. Nggih. Hafid cita-citane pengen dadi napa? Pemadam. Pengen dadi apa? Pemadam. Pemadam kebakaran. Lah ngopo kok pengen dadi pemadam ngopo Pit? Hepit. Ngopo? Ngopo kok pengen dadi pemadam? Arep nyemproti mbokmu. Lah, soalnya nesu terus. Lah arep pengen dadi pemadam gara-gara ngopo? Menyala abangku ngono. Iya, jangan ya Dik ya, jangan. Nah, pengenmu dadi apa Pit? Pemadam berarti. Nah, ya wis, muga-muga Hafid sesuk dadi pemadam kebakaran. Ya toh? Dadi pemadame bojo sing galak. Lah, cocok. Hafid saged sholawat napa? Tibil kulub. Ya, tibil kulub berdiri nang, berdiri coba, berdiri. Berdiri. Yo, tepuk tangan sik kanggo Hafid. Nah, aja upil-upil to Le. Nah, ya. Nah, engko dadi pemadam, ya toh? Pemadam yo santri ya. Ganteng ya di cadakne. Allahumma sholli ala sayyidina Wa
kagem Mas Hafid sangoni 100.000 cocok Wit apa meneh iya iya duit 100.000 ya Pak iya iya ini Salim deh Salim yuh jadi anak soleh Mun kayaknya ini paling ini mbak nyombak duit 100.000 mbak kae lho nah ini yuk piye enak apa mau di pepet nih miki pepet ngopo apa mau ngopo ini Salim. ya Salim saya coba ya dan apa mau ngomong apa rek duit mau piye nang di pepet nih miki Duit 100.000. iya tak kei mbokmu sing ndi mbokmu sing ndi ndi ngomong mbok ngacung ndang Bunda ngacung. Walah wong tulung nyeluk bunda iya serah-serahku to ya nggih bunda nah kene dicedak nih salam sik Duk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing bener baleni alon-alon 100.000 lho macul sedina iki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngopo kok kowe pengen maju mau? Pengen duit. Pengen apa? Sing banter. Pengen duit. Iya. Cocok. Asmane sinten, Nduk? Asmane. Jenengmu sapa? Yuki. Sapa? Yuki. Yuki. Iya galak men kowe. Bah, sampeyan dadi bojone kok stroke nggon iki. Yuki kelas pinten? Yuki kelas pira? Cedakne. 3. Kelas pira? 3. 3 iki basane pinten? 3. Lu malah guyu. Kelas 3. Cita-citamu dadi apa, Nduk? Dokter. Dokter apa? Ya dokter biasa lah. Lah apa dokter biasa iki apa? Dokter enek dokter kewan, ya toh? Apa dokter apa? Apa? Dokter hewan. Dokter hewan ya. Arep nyuntik sapi kowe. Lho, lah kewan yo mepekne. Arep nyuntik sapa? Ya kucing sing lara. Oh kucing ya. Kowe seneng kucing, Nduk? Jadi pepekne, seneng apa? Seneng kucing. Sapi gak seneng? Siti. Ya. Padahal kucing karo sapi larang di Sapi. lah kowe pilih di Kucing. ya iya aja mencucu wae ngono lho rada mesem yo pepekne nah kowe pengen sholawat apa pengen Pancasila Pancasila ya wis Pancasila berdiri kowe apal apa ora mbah piye to pepekne nah Pancasila sih Pancasila, 1 ketuhanan yang Maha Esa. iya 2 kemanusiaan yang adil dan beradab. 3 kemanusiaan pepet nih sapa sing nyalahke yo sik to persatuan 3 persatuan baleni sing tenang aja ndredeg 100.000 lho bos ya bos Pancasila, 1 ketuhanan yang Maha Esa. 2 kemanusiaan yang adil dan beradab. 3 persatuan Indonesia. 4 kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5 keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. tepuk tangan sik kanggo Yuki surat pendek apal apa sing apal
Apa? Anas. Liyane. Kulhu. Iso apa? Wal asri. Kowe apal pira surat-suratan? Tak sangoni akeh engko. Cocok iki. Pira iso iso? Iki sing ngajari sapa ya? Ya. Duit biru karo abang pilih ndi? Duit biru karo abang pilih ndi? Ya. Iki pinter men to anake sapa iki ya Allah, ya Allah. Ya wis, surat-suratan sik. Cepet. Surat Anas ya. Ya, surat apa? Anas. Surat apa? Anas. Ya ya. Halak men iki ya Allah ya Rob, ya Allah ya Rob. Surat Anas. Ya, sik. Polisi digetak meneh kowe. Tenan sampe dari bojone lho lah stroke nggon. Yo rodok mesem ngono lah. Ki, mesem ngono lho. Nah, surat Anas sing apik tapi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Tepuk tangan sik. Wis, saiki arepe wis ganti Jawa. Kowe ana caraka apa lho ora? Tambah iki, Bah. 200.000, Bos. Yo kudu apal. Makane wong Jawa ya sing jawani. Pepetne ana caraka apal apa ora? Yo dipepetne, apal ora? Ora. Ora. Apal ora ki? Ora. Yo yo. Yo yo ora apal yo ki yo. Apal apa ora? Ora. Ora ya. Sing mbok apali nak basa Jawa. Anake kebo jenenge apa? Heeh. Dipelajari. Ora dipelajari. Urung Urung. dipelajari. Ya ya. Kowe kelas pira ki? Kelas 3. kelas pira? 3. Lah wih dengaren basa kowe iki. Malah dikira kesurupan ki kowe. Anake kebo jenenge apa? Dan Pedet ya. Anak wedhus jenenge apa ki? play. Lho ngerti no malahan. Anak gajah jenenge apa? Bledok. Lho malah pinter no lho. Lah tepuk tangan saya Gujuki. Wis ana caraka 200.000 iki. Cocok. Ya aja mentelengi ngono masak wah. Nggak polisi 200.000 lho ki. Kurang iki. Ah jupukne iki. Bah. Tenanan iki. Iya. Ya. Bisa dinggo tuku HP lho, Pak. Ya. HP. Nak kowe Tuku HP kok. kowe gak duwe HP. Ya, kowe nak dolanan HP senenganmu dolanan apa? TikTok. TikTok. Iya, iya. Sing mbok senengane nyekrol TikTok, nyekrol apa? Apa? Dolanan. Apa? Dolanan. Dolanan apa? FF. Bocil-bocil FF. Wis, ana cara kapal ora? Iya, ana cara kuwi apa? Napa mboten enten pelajaran basa Jawa? Ada. Lah kowe gak mudeng. Basa Jawane pas ra mlebu. Lha iki 700 iki lho iki. Hitung iki. Loh. Keh banget ki ya Allah. Amplop rong patek jelas ki kendelen ki. Ndang gara-gara kowe wetengku lara kok iki. Iso yo mbok hitung. Lah. Ya Allah, ana cara kapal mboten? Cepet tok. Jajal.
Jajal. Coba. Ndang. Ndang. Duh. Ndang cepet. Ono cara kok sik. Hana cara. Sik. Yo. Hana cara kok. Terus? Lagi 700.000 lho, Bos. Sik to, ya. Wis tit. Wala. Wala-wala apa? Wala-wala kuat to. Mbah. Mbuh. Ya Allah ya Rabbi. Ya wis ki, daripada watungku lemes. Ya malah Pak tambahin. Lho. Lah ono cara kok gak apal ngono lho. Ya nek apal tak kasih semuanya lho, Bolo. Salim saya kene. Salim. Ya, tepuk tangan saya Agus Yuki. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus ngapunten. Jadi anak niki dieling-eling. Anak ini adalah generasi-generasi penerus. Anak adalah subhanul yaum rijalul ghad. Mereka adalah calon-calon pemimpin masa depan. Jadi aku titip pesen, anak niki Bu, tak takok, jenengan pengen duwe anak sae nopo nakal? Dieling-eling, sae nopo nakal? Sae. Terus nyuwun pangapunten Ibu Bapak kudu dipahami. Anak niki iso ndadekne fitnah lan anak niki iso ndadekne baro. Dieling-eling, ndadekne fitnah lan ndadekne baro. Lah kowe pengen barokah apa fitnah? Barokah apa fitnah? Lah kudu dipahami rusake menungso krana rong sebab. Yang pertama adalah didikan, yang nomor dua adalah dieling-eling, didikan karo apa? Didikan niku Bu ora cukup mur dikandani. Bocah saiki iki nak dikandani kuping kiwa mlebu. Paham? Tapi anak sekarang itu berikanlah dia contoh. Dikei apa? Dikei apa? Contoh. Jadi anak niki, nggih Bu, niki ibaratnya kertas tergantung wong tua nilai nulisi. Dieling-eling, Yuki, bisa untuk duit yo lungguh, yo, lah ngono, yo sing ayo aja medodok lah. Pun, jadi anak niki iso ndadekne barokah, iso ndadekne fitnah tergantung wong tuane. Makane dadi wong tua nak didik anak Bu, nggih, aja mur ngandani tok. Tapi wong tua harus bisa nyontoni. Dieling-eling, iso apa? Bah, anak kula ben iso basa piye? Wong tuane ajar basa sik karo bojone. Cocok? Anak ini gara-gara gak basa, gara-gara nyonto wong tu. Dieling-eling, nyonto sapa? Hei. Lha iki lho. Iki meni mboke ya meni padha wae. Saged dipahami. Makane ayo bareng-bareng anak iki kersane dadi anak sing barokah. Cocok? Bah, lah nak gak iso didik piye? Nak gak iso didik lebok-lebokno ning pesantren. Cocok? Lah nak ora di duit bah, lebokno ning pondok pesantren Santri Manjung Wonogiri gratis, orang bayar. Tepuk tangan saiki. Jadi orang bayar. Loh, anak kula niki Bu, nyuwun pangapunten, niki nembe sekitar 500 santri. Dieling-eling niki angge-angge orang-orang, sumpah aku ora melu gawe. Tapi aku melu ngomong. Lho nak gawe nak 500 wedok 5 ora ya boyoken ngawur. Lho estu niki kranten napa anak-anak ini asete dhewe. Didik jenengan mang dolan mriko, salim tak ajari salim niku ngambung. Niki lho Bu, diambung. Ora enek salim ning bathok kaya Zuki mau gak enek. Salim niku diambung.
Nggih, gunane napa kersane ikatan batin seorang anak dengan orang tua nyambung. Jadi diambung. Nak kali kiai ambungen niku niatono ngalap barokah keranten kiyaine nyambung tekone Kanjeng. Kiyaine salaman karo kiyaine, munggah teko kiyaine sampai tekone Kanjeng. Jadi diambung, paham? Diwalik. Iki nak karo wong tua ya padha. Dadi ajarana ko balik anakmu ngambungi tangan diambung. Ya Allah, ambune letong. Diwalik, ya Allah, kapal tok. Lho. Ya ora apa-apa, kersane anak niku mikir nek arep nakal. Ya Allah, tangane kapal tok wong tuwaku. Mosok aku arep nakal. Paham? Dadi engko anake diajari kaya ngono nggih. Terus napa anak iku aja kandhani, "Le ngaji." Wong tuane budal ngaji. Cocok. Le salat, wong tuane budal salat. Tapi wong sakniki mboten. Le salat malah wong tuane dolanan. Makane Zuki wau cita-citane duwe apa? Iki lho. Ini juga PR kita. Karena apa? Wingi kula ditangleti. Bah, anak kula tak kewandani ngeyel. Bah, anak kula enake dolanan HP terus. Iki piye? Niki diling-iling. Anake jenengan dolanan HP niki gara-gara sapa? Nyonto wong tuane soale mata melek dolanan, makane anake sakniki ngutek-ngutek gara-gara nyonto wong rungokno iki. Wong tua meneh sing salah. Iya, makane ana pepatah anak polah bapa ke iki lho. Nak pengen anakmu ora dolanan HP, wong tuane sithik-sithik dolanan HP. Cocok. Lah HP ora muni lho duduli wae. Ya Toton, ngarep dhewe iki lho. Ya ora. Wah enake mur duduli HP, padahal gene sing WA. Lah. Paham no paham niki? Paham no paham? Ayo. Anak berikanlah dia yang baik. Lingkungane padha, lingkungan sakniki wis medeni. Cah cilik-cilik celukane jange papa mama. Iya apa ora? Ya apa ora? Makane PR kita itu banyak. Makane matur suwun kanggo panitia peringatan Maulid Nabi Desa Tulung, Kecamatan Sapung. Tepuk tangan saya ini luar biasa. Karena harus memberikan wadah-wadah ngene. Aja mur ngeten tok, Pak. Nak saged digawe selapanan, digawe mingguan jenengan muter dhewe mbut sah ngundang. Saged dipahami? Kersane anak-anak mempunyai lingkungan yang baik. Soalnya nopo kadang bocah sakniki arep ning masjid iki lho seneni mboke. Aja rame. He, kodrat cah cilik niku emang rame, aja mbok seneni. Diling-iling. Aja dikapakne. Takmir kudu lunak. Nopo anak ini biar mempunyai tempat yang paling nyaman adalah masjid. Cocok. Cilikane dhewe, Pak, turu ning ndi? Masjid. Ya ora? Sakniki gara-gara takmir untuk galak, wong tuane galak, anak golek tempat sing nyaman ora ning masjid, malah ning warung kopi, HP-nan. Ini PR, Pak. Paham? Biar anak-anak ini nyaman dengan adanya masjid. Cocok? Cocok? Aku pengen wong kene iki dadi anak-anak sing soleh-solehah kabeh. Sing iso ngangkat derajate wong tuwa dunya akhirat. Amin Allahumma. Tak dongakne sesuk Zuki dadi dokter kewan. Dokter apa? Kewan to. Karo polisi ora? Gak gelem. Moh karo polisi. Ngopo? Ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Allah sholli ala Muhammad. Mun, tangan loro diangkat sing dhuwur tak suwuk Jawa. Awake dhewe wong Jawa iki sing jawani. Ayo dibasakne meneh basa Jawane. Cocok apa ora iki? Unggah-ungguhe wong Jawa niku terkenal akhlake. Lantaran napa? Kanjeng Nabi diutus innama bu'istu li utami makarimal akhlak. Akhlake. Cocok napa cocok niki? Cocok napa cocok? Niki lho, kaya dene Banser diajari ngawal kiai, ana unggah-ungguh. Niki Bu, gunane napa to? Unggah-ungguh akhlak niki lho sing dikondudone ning masyarakat. Cocok? Jadi engko anake ajari basa meneh ya. Cocok? Oke Mbak Zuki? Dengklok tok oke? Oke? Nah, ya. Jadi engko diajari basa. Nggih. Lah sakniki lho mboke yo gaya, lagi merantau ning Jakarta rong dina iki lho, balik-balik ning Tulung, ning Sampung mriki gaya, nyeluk bojone papa. Iya.
Iya mama, bunda mau kemana? Ngerek. Lah. Lah kok gaya tenan, ngerek ya. Celukane papa bunda. Ya beda. Ayo bangga jadi wong Jawa. Jawa digawa, Arab digarat, Barat diruat. Cocok? Cocok? Yo, tangan loro jangan dhuwur, tak suwuk Jawa. Niki jam 1 punjul seprapat, rampung ya. Selau. Yo, tangan loro jangan sing dhuwur. Sing dhuwur. Niki tak suwuk Jawa. Yuk, derane Abah. Bismillah. Bismillah. Kun fayakun. Dipun reksa dening Gusti Allah. Jinaga malaikat papat pinayungan dene para nabi, para rasul, para wali saking ngersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah atadama wasi'ahu ilmullah hasangdukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu angkumusu bi alfi la haula wala quwata illa billah hil aliyil azim. Tangannya jangan sing dhuwur, dibayangne penyakitmu, masalahmu nggih. Niatono ngresiki kabeh penyakit masalahmu bengi iki kanthi syafaat Kanjeng Nabi Muhammad. Bismillah. Allahumma resik kun fayakun dadi resik. Bismillah gedung Allah kunci Muhammad wadah wali tutup Nabi mengo saking ngersane Allah biar padang sing banter biar padang saking ngersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah. Nggih, muga-muga penyakit masalah sengkala Sukerto kabeh sirna balik kok kene dikeki padang dunya akhirate. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nggih, niki enten pesenan saking panitia badhe nguterne kotak. Cocok apa ora? Halah babakan kotak wae pucet tok. Tak takok, wong nandur wit pelem tukule sing banter tukule, nandur wit jati tukule, nandur suket. Nah, nandur pari. Nah, dadi semono uga dikala kowe pengen duitmu akeh, sering-sering nandur. Dieling-eling nandur. Lah kowe nandur duit eman kok njaluk munduhe akeh yo gak iso. Paham no mboten? Paham no mboten? Dalem ngrasakne Bu, bareng aku jur-juran karo Gusti Allah ora iman karo aku. Lho estu niki. Lho kula gak enek mobil weleng kei wong. Niku enek BPKB ini mobil kula. Tapi pendak tahun dipajekke. Mending aku Pak, Bu. Daripada kowe BPKB mbok sekolahnya ora balik-balik. Lah, sing BPKB sekolah rung balik wonge ya teko. Endi wonge? Lah rungokno kuwi. Makane kowe niatono karo donga ning jero ati, ya Allah, muga-muga rezeki tambah kathah. Blum, cocok apa ora? Ya tapi yo nek gambare Pati Murah yo paling balik ngamuk meneh. Minimal gambar Pak Karno. Cocok apa ora? Cocok apa ora? Ya wis kene tak ajari sik. Kene, Nduk, Cahayu. Kene tak ajar. Kowe meneh to ki. Tak nggo kotak ya Nduk, Cahayu. Kene, ya bismillah. Aku yo melu, aku ngangkon kok. Ya ora? Bismillah. Lho, gambare apa? Ya aku ben uripku mesem makane gambare Pak. Lah kowe golek ana duit sing gambare mesem apa? Mur Pak Karno tok liyane mecoco. Ya ora? Makanya ajar ngeblungi gambar Pak Karno. Bismillah. Yo kono munggah-munggah kuwi kon sedekah kabeh. Cocok apa ora? Yo lagune Padang Bulan ya. Cocok apa ora? Dicekel tapi dicekel aja diculne Nduk. Cahayu dicekel diubengne. Nggih. Dicekel. Yuk Padang Bulan yuk sing vokal kene wae.
aja turu sore kene tak critani aku sepo mengko sore kene tak critani aku sepo mengko sore Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana namun wong tua kliru mimpine alamat bakal ketut buri ini namun wong tua kliru mimpine alamat bakal ketut Tepuk tangan sih. Aku ketemu Juki marak ning ngekek. Kowe melu akeh, Nduk. Iki, kowe mondok melu aku ya. Moh, ya. Moh terus. Mondok araku, kok dadekne puluhan. Balik-balik takon ilang mbok-mbokmu. Nah, Pun, aku arep promosi rokok iki. Aku duwe rokok. Jadi kula niki carane ngopeni santri, nggih. Jadi santrine sakniki hampir 500, Bu. Lah niku sedaya santri gratis, mboten bayar. Tenggen kula. Lah niku piye, Bah? Leh ngopeni alhamdulillah kula niku nak diundang ngaji, ngene to, ya pantese diamplopi. Lah. Jadi amplop-amplop niku dinggo ngopeni santri. Tapi kula terus sanjang kalih lare. Nak ngene terus wabah iki jadwale lha wingi lho, bar king Wonosobo, bengi iki mriki. Sesuk Karanganyar muter kaya gangsingan. Lho keranten napa nggih niku anak-anak niku ora cukup donga. Nak luwe ya butuh. Iya apa ora? Nak luwe butuh apa? Tak kei donga tok ora warek kok ya ana. Lah sedangkan beras niki regane aku apal lisan niki. Ya toh? 11.500. Lho aku nak beras kudu apik, minimal santri-santri niku
nak gak enek lawah angger beras enak apa yo enak. Lho, beras kula niku sebulan Bu hampir 4 ton. Jadi beras tok niku 4 ton. Sayur niku sekali blonjo ning mriki geni langit. Lho, pondoke kula mboten angsal gawe proposal muter-muter jaluk-jaluk mboten angsal. Oleh ngemis karo Gusti, ngemis kok karo menungso. Sorry, ye. Ya ora. Prabowo piye ta dolan. Ya no, sorry. Ngemis karo Gusti jam 3 bengi anak-anak yo le tangi le. Jaluk karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Niki lho. Terus kula mikir iki kudu duwe usaha. Telepon karo Gus Idam. Arep usaha sarung. Aja bah, lah ngopo? Sarung kuwi beda. Lah wong sampung iki lho. Wong tulung kon tuku sarung lho, sarunge setahun tuku pisan, kowe kekean. Ya ora. Makanya aku mikir, ya wis ganti usaha Gus. Apa? Rokok. Iklane Gus Idam karo aku. Iki rokoke bintang pira? Bintang pira? 9. Iki NU smoking. Ora percaya kowe kudu dolan ning POM. Tulisannya apa? NU smoking. Ya ora? Iki nak ning warung regane 12.000, tapi nak pas ngaji niki regane 10.000. Lho, tenan, uripmu peteng Bu. Ya Allah, sumpah. Iki lho, iki rokok murah. Ya toh, rasane renyah, penuh barokah. Tak suwuk 3 dina iki. Regane pira? 10.000. Regane pira? Ya. Uripmu peteng kudu to iki lho, tenanan. Sumpah aku nyawang mau peteng-peteng saiki ayu-ayu ngono iki. Yo tenanan, makanya uripmu peteng Mbak, tuku iki 10.000. Ha itu. Jadi tuku harus sedekah karo pondok. Cocok apa ora? Regane pira? Iki Bu nak digo tombol loro untu, langsung mari. Tenanan, apa meneh untu muntek kabeh. Langsung. Regane pira? Lah, kuwi leh tuku ning mobil Innova. Iki lho. Ya engko tuku 10.000. Cocok apa ora? Cocok apa ora? Ya. Sak lagu. Apa? Lagune apa? Tombo ati. Pri-prine sapa meneh? Juki. Anu we, apa? Gala-gala. Iso ora? Iso. Iya. Yo gala-gala. Karo tuku rokok ngono ya. Bar iki terus ngaji sithik meneh, bar iku mahlul qiyam. Cocok? Cocok? Tapi yo tuku sik. Ning mobil tuku. Iki lho, rokok seger biat ya Allah. Bareng-bareng. Ha ha. Kembali letutkan salawat Nabi, mengharapkan syafaatmu nanti. Lepas sudah ku menanti syafaat Nabi, penuh rasanya rindu di hati. Dan terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Teladanmu ketika berdakwah, ku rasakan nikmat ceria.
bagaimana engkau mengasihi ketika umat bersedih. Oh tiada terkira itu segala-galanya. gara-gara Oh tiada terkira itu segala-galanya. Oh tiada terkira itu segala-galanya. gara-gara Oh tiada terkira itu segala-galanya. ku rindu teladanmu ketika berdakwah, ku rasakan nikmat ceria. Ya Rasulullah, Ku rindu akhlakmu ketika bersuah, meluluhkan segenap jiwa. Rasulullah, Ku rindu bagaimana engkau mempunyuk ketika umat merajuk. Rasulullah, Ku rindu bagaimana engkau mengasihi ketika umat bersedih. oh tiada terkira itu segala-galanya. Gara-gara Oh tiada terkira itu segala-galanya. oh Tiada terkira itu segala-galanya. gara-gara Oh tiada terkira rindu segala-galanya. galanya. Oh, Saudara Muhammad. Yo, anu. Rare-rare ra. Tombo ati ri. Tombo ati yo. Yo. Karo ngenteni do tuku rokok sik. Bariku ngaji sithik terus mahalul qiyam. Cocok? Ra re ra re ra ra re ra re ra ra re ra re ra ra re ra ra re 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 ra re ra re ra re ra ra re ra re ra Allah
Lo sallallahu Muhammad. Wis, karo ngaji sithik neh ya. Cocok apa ora? Pokoknya jenengan tambah semangat ning gone Gusti Allah. Ngoten nggih? Pun. Dadi pesene sing terakhir, awake dhewe iki urip ning ndi? Dieling-eling, urip ning ndi? Ning donya. Dadi niki dawuhipun Syekh Abdul Qadir Jailani, ad-dunya masra'atul akhirah. Jadi awake dhewe urip ning donya niki kanggo golek sangu dienggo ning akhir. Eling-eling dienggo ning akhir. Dadi aja sak penake. Lah sangune akhirat niki napa? Apa bondo? Apa bojo? Apa omah? Apa mobil? Tapi amal soleh, amal awake dhewe ning gone Gusti. Makane pupung saya dikek kesempatan, ayo Bu, Pak, tambah semangat ning gone Gusti Allah. Cocok? Cocok? Mbon to, dikala kowe nyekel Gusti Allah, aku jamin mulya dunya akhirat jenengan. Lho tenanan niki. Mbon. Dadi donya niki kanggo golek sangu dienggo sangu ning akhirat. Faman zara'a khaira hasoda ghibdatan. Jadi sapa wonge sing gelem nandur kebagusan, keapian, mongko wong mau bakal oleh kebahagiaan. Eling-eling. Nak pengen bahagia donya akhirate, kowe sering-sering nandur sing apik. Cocok? Cocok? Loh. Nandur sing apik piye to, Bah? Siji, tirakate wong saiki ora usah akeh. Tirakat poso nak gak kuat ora usah. Tirakat melek bengi nak gak kuat ora usah. Tapi tirakat saiki sing paling abot apa? Penyakit ati. Apa? Apa? Resi ana penyakit ati iki lho, Bu. Kranten qalbun mukmin baitullah. Ati kuwi panggonane Gusti. Tegese manggon apa, Bah? Keyakinan itu terletak pada hati. Makanya nak pengen Gusti Allah dunung ning lahir batinmu, resi ana penyakit hati, iri, dengki, srei, hasud ilang ana. Iki lho. Lah kowe ana apa sithik bingung. Enek tangga gawe story apa sithik dikira ngles awakmu. Lah kok pede. Iki lho. Makanya napa? Kebahagiaan yang sejati tidak akan engkau miliki jika engkau masih memiliki penyakit hati. Dirungokne kupinge iki. Dadi wong niku nek isih duwe penyakit hati ora bakal duwe kebahagiaan sing eling-eling, ora bakal duwe bahagia sing sejati. Eneke mur susah gara-gara duwe penyakit hati. Gila. Paham no paham niki? Paham no paham? Penyakit atine ilang ana, Bu. Iki lho, apa meneh mbok-mbok iki lho. Enek apa sih dirasani. Penyakit atine ilang ana ben kowe duwe kebahagiaan. Cocok? Wa man zara'a saron hasoda nadamatan. Eling-eling niki. Lan sapa wonge sing nandur keburukan, keelekan, maka penyesalan akan engkau dapatkan. Eling-eling iki. Dadi kowe nek nandur elek, penyesalan. Penyesalan iku manggon karo manggon buri. Manggon karo manggon buri. Makane ayo nandur sing apik-apik. Cocok napa mboten niki? Cocok? Cocok. Pupung ning wulan Maulid niki lahire baginda Nabi Muhammad. Ayo lahir semangat sing anyar dinggo ning gone Gusti. Ning gone Gusti. Ning gone Gusti Allah. Liridho ilahi wali syafaatir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Tangan tengene paring dodo sebelah kiwa. Niki tak syahadatne sik ben uripmu balik kok kene jejeg dene Gusti Allah lahir batine dunya akhirate. Dikei jejeg kei roh, sing jejeg kei panjang umur sehat manfaat dunya akhirat. Amin Allahumma. Tangan tengene templekne, Bu. Aja diremet, Masya Allah. Diremet ora yo bahaya to, Dan. Ditemplekno. Ya. Niki disahadati sik jenenge syahadat thariqah. Syahadat napa? Syahadat napa? Thariqah. Walaupun jenengan urung melu thariqah, jenengan derek ngaji ngeten iki mugi-mugi saged dadi keluarga dunya akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pun tangan-tangane paring dodo sebelah kiwa. Sing mantep nggih disyahadatne riyen. Syahidallah.
Sing banter syahidallah annahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum syahidna ala anfusina asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu alla ma'buda illallah asyhadu alla maujuda illallah asyhadu alla ya'rifa illallah asyhadu annahu haq asyhadu annahu ma'al iman asyhadu annal haqqal abdi ma'as sayyidi fi zamani wahid. Al-Fatihah.